Nadyan wujud temong paksi Nadyan wujude mung peksi alus manis tur Wasawengken golek isi podang kuning ibu bunga ingatiku jan aku iki kok sitok iki kok urung kenal to iki. Dene tepangan nggih, aku lagi wanuh dene tepangan nggih. Nggih menika paling asma sinten, mijil saking pundi? Rizka Wak, mijil saking Prayan Ngrayun. Oh, Prayan Ngrayun. Oh, alah. Oh, cedhake ngene Pak Haryono nggih. Nggih. Oh, alah iya. Ya urung kenal kan tetepangan ya apike to, Nduk ya. Nggih, Pak. Dene tepangan menika Rizka. Go Rizka para kadang sedaya menika saking Ngrayun. Menawi wonten pundi mawon badhe ngersakaken nggih menika seniwati saking Ngrayun wonten kerawitan, wayang kulit, apa seni karawitan tayub, langen beksan nggih menika siap melayani. Nek kidule nika lere nika pun boten asing. Pokoke sing gembrot-gembrot ki wis oke ae. Nggih. Pak Rizka nggih. Nggih, lanjut dong. Nyanding bisa dadi tombok monggo Nduk dipun lajengaken langgamipun. Kujuk dumateng ingkang sampun pikantuk pakurmatan sampur. Oke. Nggih menika ungelipun gending kodang kuning pinangka pamungkas wonten ing hadicara dalu punika. Ketawisipun kok wito rakrasan keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi neman yen nganti li yo kang nyawa sepeda malih katuraken gunung panuwun kunjuk dumateng kleang tak sawang me para kawula kadang werda inggih punika saking kadang
Grup Among Rasa ngaturaken gunging panuwun tak rindik suka menawi wonten kelapatan nyuwun samudra pangasama kunjuk dhumateng panjenengan sami ngaturaken gunging panuwun dheweke dene ing dalu punika nglajengaken swasana kalih panjuruk donga wonten ing dalu punika tak sud udang kuning agawe pikirku komik seleret tirang tak sawang Bapak Kepala Desa untuk sanes Bapak Kepala Desa tansah ngaturaken agunging panuwun ingkang angka yen pepindhan lakonnya ding dumateng kadang-kadang saking Among Rasa saking daerah Lalet dan Karangpatian mugi-mugi pikantuk leliru saking ngarsanipun Gusti sak kathah-kathahipun dene salajengipun nggih menika ditutup kleyang kuning tak sawang mencok ning Pangaten kita lajengaken lelagon udang kuning tak rindik suka panjenenganipun adik kula saking laladan pelayan krayon serwingo mugi-mugi dados langganan wonten ing Desa Sumberjo wilayah Balong. Oh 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 Hey! oh Hey! oh oh Hey! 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 Esuk awan ngomawe ora krasa kaluyuran goleki sing tak sayang mubeng dari aku Ora esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyawa Ayo, Ban. kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngapang kekecene tak rindik suka aduh sarwi ngoceh dheweke ngalih bensukan tak sud udang kuning gawe atiku komik tirang tipe bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang atutut ati kepranan ora metu atiku tansaya tetrep tak seranani sun pekat uluting bendo Ya sautara ya nak ya iki leh kegojekan saiki ganti lakon ya nak ya